pramenta dinulu pucaira dinutup ing salju putih plak hanenggih ing kono dununging kayangan jonggring salapa yen kaelasa Sanjang Jagat Giripati Sang Bathara Guru Nilakanta Catur Boja Irisan Sewah Boja Nedeng lenggah Ararata para hapsari tumon siwa Hong ilahing awik namastu namasidam Kakang Rada punawi yadi menika wonten sowanipun Durga Yayi Permuning Dandang Manguri nggih sowanipun menika dangu kewala Adi Guru Yayi Durga wonten pundi kok ngadhawuh pukulun pangabekti kula mugi katur pukulun. Iya Yayi Permuni ulun tampa. Pangestu ulun tumurigake tampanana Yayi. Kawula ana mriki gagah pundi pukulun. Iki atmaja ulun kaki Dewa Srani. Dewa Srani kepenak nangga lira sibo. Kapan inggih Kanjeng Rama pukulun. Pangabekti kula mugi kunjuk. Iya Dewa Srani ulun tampa. Sawetara ndadekake singak ulun dene kita munggah marang Suralaya dening anti anak ira Ratu ing Tunggul Malaya maragagi matura Durga. Tobat pukulun lepat yagung pangsama patuko pangati pukulun sawanipun pun permuni dinten menika mboten sanes kejawi namung kowe ngunjuk atur ngarsa patuko pukulun. Iya Yayi Durga ana parigawe apa? Nene nyatanipun Dewa Srani menika maksud mojo paduka turas paduka piyambak mongko sampun wong sawangsa nyadang tumedhak ing kanugrahan parantine gagar wigar tanpa karya pukulun. Menapa paduka mboten menggalih bilih paduka kagungan turun saking kula piyambak. Lumantaripun Durga inggih menika anak paduka pun Dewa Srani kenyatanipun samangke sampun dados Nalendra mengku bawat praja. Namung emanipun najan to sampun dados Nalendra ewadene tasih kuci wae ngraos awit ing atas atmajaning dewa linangkung parandene setunggal kewala dereng nate pikantuk kanugrahan saking paduka pukulun. Mila pukulun mugi wonten sukalilaning manah paduka paring nugraha wayu purba kayon dhateng atmaja paduka pun Dewa Srani pukulun. Dewa nyugata marang sureng prangudan arum aro ingkang wis gambuh jiwa ragane ora-orane yen tok ajiwa satriya siji kudu sentosa loro kudu wibawa liripun ngedos pundi pukulun sentosa tegese kuat lahir batine supaya sembada mikul jejiban ingkang abot santosaning batin tansah nyuwun pitutur saka Kang Maha ingkang dimen tansah ngambah dalan ingkang utama lan bener. Merga mung dalan bener mau ingkang andalari menungsa desa santosa. Wondene wibawa ora ana liya kudu darbe pangaribawa ingkang gedhe bisane darbe wibawa kudu sinangka. Sampek jujur. Kawulane bakal supuyut lahir terus sing batin. Kosok baline nadyan satriya mau sugih kasekten. Yen to tumindake culika. Sayepine ora bakal bisa disuyuti dening para kawula. Sampun kakawula waras sabda ta mamiya pawejangan paduka dhateng kula lan Dewa Srani. Sampun kaping-kaping
Dewa Srani menika mboten betahaken wejangan. Nanging betahaken nugrahan pukulun. Menawi Paduka mentala dhateng anak Paduka piyambak Dewa Srani dinten mangke ugi Dewa Srani badhe kula pejahi. Wong prangkasang sayan yen to kadulu saking pucaking ukir saking pucaking ukir Jumapala marbaba nang bang sumirat kenang soroting surya mega lan gunung-gunung mboten sisatipun penggak pukulun tak penggak wae ya aja nganti sira negakake kelaman si Dewa Srani ulun bakal maringi nugraha iki marang Kaki Prabu Nusma Kambana nanging wanti-wanti piweling ulun sawuse kanggonan Wahyu Purbakayun ingkang gayane ngedapi-dapi aja pisan-pisan sombong umuk sesongaran ya tobat ngaturaken kenging manuwun Toto ati lair lan batin sira bakal kanggonan Wahyu Purbakayun iki kanggo Rama kula nderek Paduka kula sampun siaga lair tumusing batos aja ngaturake nggih panurutan apa pindhah awit sing nugraha saking Paduka Kanjeng Rama ya Kang boleh ulun kaya kacepreng arep ora sira sumangah sesonar kawu niki ngisaken badhe kula tampi kan narima ing manah Rama Pukulun maragati tumuli weningna ciptanipun Mukir sari simpiran samudra mas ingin kabu Patobat jebul Paduka tasih tresna dhateng putra Paduka nyambah Patobat iya Durga maragati sira ulun tundung baliya pamerga lan sepisan maneh eling-elingen dawuh ulun Pramana kula nggih kepala kula nyuwun pamit iya Durga tak kanteni Basuki
Nyuwun pangapunten ingkang ageng Adi. Nggih Kakang Rodo kados pundi. Ah, nyuwun pangapunten. Sisan malih mboten kok namapun Kakang Sidik pangudal-udal nyaruwe dhateng lampan menika babar pisan mboten nanging kula nuwun sewu. Tumraping mandhaping Purbakayun ing wekdal dinten mangke paduka Adigu nuwun sewu Radi Kirang Pratitis. Liripun kados pundi Kakang? Nah, mbok ngono. Wong biyen ya kaya ngono kuwi mau kok biyen. Kono rasah kono wae. Kula nyuwun dawuh. Nah, ngeten ya iki. Menika sejatosipun nadyan paduka dipun paringi Purbawasesa. Tumrap wahyu Purbakayun badhe dipun paringaken dhateng sinten? Dening pukulan Sang Hyang Bathara Wenang. Nanging paduka mboten nuwun sewu. Namung manut dhateng keketeking raos paduka ingkang linambaran sih katresnan dhateng kulawarga. Menika mangke datosipun kirang prayogi kan. Mestenipun titah kedanampi nugra laku-laku wahyu nurbuating Hyang Suksmana kawekas lumantar dewa kala wau kedah titah ingkang pinilih ingkang dados pitataning janma bebasan lair ngudi kardi ing batin ngesti dhateng purbaning Hyang Suksmana kawekas. Atanista lair batin terus utama. Parandene paduka nuwun sewu. Sakarsa-karsa lajeng nginggokaken Purbakayun dhumateng Kang putra Dewasrani. Surapati, kowe kok ndingkluk? Adat lupiya janji wonten perkawis makaten niku. Tartamtu kayangan badhe sungsang dawana bali. Muga-muga aja dumadi mengkono. Ning dikepiye wae wahyu Purbakayun sebajut mudhun menyang Dewasrani. Aduh pukulun. Lajeng menika mangke badhe wonten lampan menapa. Mangsa bodho sing prayitna ngati-ati, kula tak sumingkir saka sawetara.